Assalamualaikum warahmatullahi Sekian malam kakak wabarakatuh, sepi ini. Bos. Dari ceritanya jajal Ki ceritane. HP-ne anyar, kamerane bening. Ceritane ki pewayang. Kene ngene, Bos. Dikiri gunung. Topi ne anyar anu ceng. Wong. Wong ki suwi topi tahun rena sampai enak ki. Di kiri gunung, di kanan gunung, di tengah-tengah ada dalang kocel Bos ki. Ada anu ki ceritane apa ki? Ada hutan, ada rantang hutan. Balap Bos, jadi munjung gue gembeng kayak ngewangi. Yo ngewangi anak bocah, jadi ngewangi. Aku mulai sekolah nggak lagi so ngewangi. Iki rantang balap wes ready. Sementara sing ready iki, sing stay gue mateng. Sing guri rantang guri saya jatos. Pite yang perlu dicekel. Pite lo jadi berbudul pelamet pelam jadi yang dicekel. Iki arti gue ini bedil gitu. Wow. Ini berasa rung apa? Bagi, bagi. Ya sekolah pura, kurang pura. Separuh anak pura, Mbak? Oh, harus selawet tok. Eh? Iki akar merem. Karena selawet, Bos. Karena selawet tok ki karo mereme jadi bar ini. Ya asap ke mobil ya. Asap. Karo loro, loro lanang loro ke mobil. Ya, ae gak gelem nyebar sih. Ya bengi. Lah nyebar sih. Lah pokoke karo motor ini. Lucu nih. Lucu nih nyebar. Iya tah asap ki. Eh? Kira jajal HP anyar. Konten loro, dek isuk mung konten karo muridku war mlaku. Ngerayen konten. Bocah sing remato kok sing diter opo kosongan. Diter opo bocah sing remato kok. Pite ejek turut pelem ka. Tung dibedil. Pite tak blesek to. Eh. Iki sing papat. Dia. Iya. Jadi gini bos, ya sing ngene. Lawane panas iki ceritane rancang balap iki. Heeh, iki lho ada cepai es, iki yang ini. Tinggo acarane sesuk iki loro ning omahe Tan Nganjuk ngono. Lha mau piri wak Blanggun karo Doyo sak bojone Anggun. Eh, isi sapa neh? Bener malah berarti. Nek iso melu melu. Iki karmo iki. Ardi barang nek melu melu. Ardi. Mbak mobil sapa? Andia, Paldi. Andia. Saya berapa? Mobil, sama lu. Ngumpulnya lo. Lebih dari lo. Ya, cukup udah. Oh, jam lo jam songo. Jam songo. Jam jam songo. Eh, jadi temu jam songo. Jam songo. Eh, temu jam songo. Jam es ngapa lu? Jam songo ini apa sih lo? Ini rumah molor ya sembarang kali lo. Ini jadi. Orang anak molor ya kono. Orang. Ini nih lo. Ini jamu jadi jam itu bisa nih kau tekonnya jam bolu kau aja kan pas budang gini anopek ya jadi jam biru tekonmu yang molor nanti jam biru mana kan pas jam jadi jam biru kan sih TNI lah kan yo ngono kan jamnya berangkatnya pertama persetujuannya kan beda tetap molor lo ngejuek pres kau kau kono pak es temu bling dong bling kan asing ngiring ngiring nih ngiring dewi tenggelam mana lo jadi saya sok yo ceng mau isu ceng nih, kucing gede kan pengen main lu kucing, gede berapa kan jam loro, mau berapa jam loro, mau berarti iso iso dibagi. Jadi saya sok gitu, bareng bareng youtuber bos, jadi ya saling membagi bos, masalahnya yo piye kabeh ki konco gak penak kabeh semua kabeh ki semua kabeh bagi bagi ngono lho bos, semua yo al waktune dibagi bagi semua yo al ta to ngono lho. Setelah ini ngene pamblotong family, setelah ini ngene didik gembeng, ngene rabi kyo nyapa tuh bareng-bareng. Tak kon tanggal sih bareng loh, repot tuh bareng. Jadi ngono. Tapi kebetulan ngene Pak Adi su blotong ki awan bos, jadi pena iso caca ya soalnya sebagian iso rono. Kalau orang orang jadi selalu sebar, kalau jadi rolas, kalau mulai sih langsung melenceng. Tapi mau mau. Tapi bau bening. Bau bening bos, saya ki istirahat dujat kengo san. Terus gak dujat, terus gak embun. Gak pori-pori ku ketok. Ketok gini. Tapi ada ku sing beli dina tambah sujud. 5-10 senti ya, ini gak obah ya raburem gitu. Ini kalau ngetes HP terus bos aku sih. Ngarep ya panggah, uyak kok ya. Iya. Endu lagi. Iya, ngarep kok uyak. Iya, kamera buri sih gak. Sehingga kan buri ya. Iya, ngetes HP bisa lagi nih buri jadi nih. Gak 0,5 kayak, balik ini kayak aku ngeter ambek guntur nih kayak. Oh no. Mbak kerja motor yuk, udah mau kayak motor tak gambari pak kita. Panjat ya. Wow no, ya jadi tak kasih bos. Wih jenengnya mas, awo apa? Imax stabilizer. Imax stabilizer.
ono bos sing awu akitno wis sampeyan serene pengaturan kamera sik bos tak setel sik bos ki uji setel menyetel mumpung enek ahline ahli sale Samsung engko tak deloke ngono ben rupaku asline bening bos nang nggone ape kawek semale ke grek anu gak enak kode ne. Paling nek kok nopo HP piye to? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel Alon. HP-ne bos. Bos. Iki ceritane arep putih rantang bala bos. Ceritane bos. Pas bos. Kameramu piro tadi? 0,5. 0,5. Wis pas. Langsung bos. Langsung bos. Jajal HP karo mas ngeterne nantang balap lho bos. Makasih bos. Ki aku arep bos ki ngeterne nggone aku dhewe Gus Tommy digadoe karo Sotik anu. Bos Sotik apa? Sotik. Eh bang Sotik ngombe mana bang? Hah? Lagi arep unggah nantang kita Sotik yo. Ya iya. Lah turu gowo apa-apa sopo. Aku iki bos ning kene lagi nyote. Ya iki apa ora nyote ngene lho. Ngomong gulit. Yo dengar alah koncone yo cah 10 iki sisane Hendrik yo papat iki iki aku papat wis iki kok kan mati bebek karo karo Rian yo nek kon dilaminem yo alah wis iki aku ya stok ya wis ngene bos 5 kilo ru 5 wis tak sopo tau nggo papat kok. Engko tambane kan. Ya engko balekne to, nggawane kok ora sedhi. Oh iya, balekne kan langsung mule. Kak. Ngono bos aku tak ngeter sing ana balak. Iya. Pokoke dai ajime ngeter nang awake dhewe ya. Yo. Rindang Korea. Yo. Halo bos. Wes ngono aku tak ngeter sik ana balak iki nggone Gus Tommy. Sodik mania karo Bigger Doy karo aku dhewe bos. Oke dilanjut nanti. Kok. Nah bos, kita teko ngene Pak Sodik mania. Pak Sodik mania, bos. Aduh. Wes. Rantang balapnya sementara sudah sampai. Jadi ini dari Gus Tommy, Jadoy, karo Lolo Kapung sebenarnya. Dulu aku dewi. Ini terakhir masa tinggal ngulon-ngulon jemur rantang keren. Oh, panas bos jadi. Ini nanti Pak Sotik sih ya. Mereka nanya apa tuh, duduk ke sowi menrekepan dengaran busanya bukaan kok. Aku lah yang ini tutup dong, aja enggak. Oh, biasanya ini bukaan kok tutup kerakep dengaran. Iya mau mbak Tim, baru kok ini tak tutup, banyak kok. Mana kok. Masak mau apa, Arturu? Enggak, Arturu, mangan, turu. Tapi mau nyar? Grek, ya tau, apa HP ku setake rusak iki gara-gara ne. Ya yo di duwe gitu ku ta. Duwe opo? Ya su alhamdulillah duit. Tapi iki berhubung nekat, bupan duwe gak duwe kudu tuku soalnya HP ku rusak. Gak kena blas. Gawe kerja sekolah yo. Iya, kerja YouTube yo. Entar kanggo HP jadi iki lho. Lah iya. Gak anu blas to. Makane kuwi. Gak profesional. Lah iki engko rusak. YouTube HP ngono kek. Blur-blur mikin lho. Tiga blur jan. Tak guak ning kali. Iki lah ora grekne lho Ras, wajahmu tetep. Oh, apa iki? Apa nek live ana sing ngene blur-blur lah. Alah. Nek aku tak. Gak kelawang lho. Ngono lho. Nek gak masak. Jam 3 isar dasar kok lagi masak piye to? Persiapan. Persiapan jam 5 buka. Masak mie karo gue lho nyamain turu kok so turu panas ramum gue kok rasa ya setengah luruh metu mikirnya temen-temen siram-siram ya sampai sore metu nanti? Ya ini kini tengok-tengok panas gue lagi medan biar maksudnya ini tengok-tengok dewe
Ora lek mbah bedo aku cengok-cengok ning sore ini dhewe bar siram-siram. Jenengan ape ning sore pula nek adem ning jero panas ra ukur. Lah iya ning jero panas bare kok seturu ya kok ngono. Sumuk lho iki. Iso lho kipas metu tapi metu. Kipas lho metune angine panas. Gak iki karek sapa iki? Gembeng lho. Wis bar aku ya wis ngene. Terus matur suwun aku tak ndang bali. Kok panas sih? Ya ku mau lho. Yo bos. Ya wis ngono. Engko lanjut ning kono neh iki bar ngetring ning Pak Sodik. Ngene Gus Tommy karo ngene Figade karo ngene aku dhewe aku tak bali nang ngene ini rantang sing rung disali ku mau terakhir Pak Sodik bali nih. Oke engko dilanjut bos. Ekok iki sudah nyampe di rumah Andi Nur Prabowo bos iki mak sakit iki pak sing nyali ini mergakno Andi ini mau ana acara mbuh metu nang dirarno iki karek bapaknya Andi Nur Prabowo Mbak Same berarti mriki sonten sore sore gue iki mau jane rame-rame Mas penak Mas gak apa-apa Mas. Untuk titipan. Grup nggih to. Nggih. Grup. Grup niku kan ento dalan ngilan. Nggih. Pun ngilan. Ngaler malih. Mengke napa rum medal gede. Ngaler maling ya jembatan niku ngaler mentok duk kok. Ngaler mengke ngiri. Mboten tas kejejel kan ngiri to. Nganan to. Ngiri to. Ngiri to. Ngiri to. RT 13. RT 13. Nggih. Mungkin nek mun ngiri nggih, ngiri. Nggih. Mungkin nek jeneng-jeneng kepage bengkel ke pinggir margi. Nggih. Mungkin ngaler malih 100 meter lah kali bengkel. Oh. Ngiri mun kanan lho nggih. Kanan nggih wonten ngiri nggih, wonten ta niko? Nggih. Lah, ingkang ngiri berarti jurusan ning panggang niko? Nggih, nggih, mlaku nggih ning panggang. Nggih. Ngilan mungkin ngaler pun. Penak ning panggang sendal. Siap. Yeah. Iki critane dadi munjung Jongko Dedik Gembeng kon ngeteri ngene Andina Prabowo. Karo ngene Mbak Sam tapi Mbak Sam gak rene, rene isuk mau. Karo sonten nggih. Sonten mesti mriki nggih. Anu yo gak mesti, Mas. Gak mesti. Sing kedus yo Pak Eto. Oh iya iki, kudune njaluk bayaran iki Mbak Sam iki. Ana ana sing tak ngerti Mas ya. Sing lanang ben ngerti. Oh nggih. Yo kan wong loro to. Nggih. Walarang roh barang kan ayam gue aku ki yone gembeng Didi apa deh guru main jenengan lo lagi mau main sampingi kau ke cendela lo kita main Didi gembeng gue sih tapi anu ki per anu apa pesanan mujo gue lo toh iya dia mau jenengan piambak saya ki Andi Andi Nur Prabowo saya ki sendiri Mbak Sam, yeah. Jadi gue Andi Nur Prabowo itu punjung Dede kabeh bos. Marai soalnya Dede ada ini kita kayak batas soalnya. Kecil itu dolanannya ya amor emang loro. Jadi munjung ya Dede. Panggang. Iya. Lewat dari panggang. Kacengnya kerja dari Mbak Sam. Iya. Munjungnya Dede bos. Turut pawon ini langsung. Ini mungkin anu sore lah. Anu nopo dua tambah jingat lah. Gih. Yeah. Nah begini lah gak sembuh. Oke. Kata di sambil ke wadah baik. Nopo itu kata ini meninggal nopo gak kertas. Gih. Yeah. Anu jagung teng ayam nopo ngajak teng. Bukan betul. Jadi ki mau ki arep tak salini dhewe bos, arep tak salini dhewe kebetulan kok bapake Andi Nur Prabowo teko. Ya wis guys, dosa salini. Dadi disalini bapake dhewe. Ale ning omah arek buetok kan sakit bos, jadi gak senyalini ya tak salini. Kira-kira arep salini dhewe ora ana wong mesane. Dadi bapake teko mau ngelak jerawane po panas gula es. Nggih Pak Andi. Nggih, panas, panas. Seger-seger pengen gula es nggih mau. Ya wes ngono ae, tak lanjut ae. Lakone. Oke. Lah,